Carane ki delok apa? Mancing kok garingan yo enak lho kok iso kungkum. Oh, ora kadene ta. Ini suarane tikus. Lah nek suarane iwak ngene iki, Mas. Nek suarane iwak. Deloki. Iki suarane iwak ngene iki. Iki suarane iwak iki. Nek mau suarane tikus. Ana tikus. Nek iki suarane iwak. Cit, suarane iwak dikit. Suarane iwak, Cit. Heeh. Suarane iwak, Cit. Lah, kayak suarane iwak. Ada suara tikus Sit. Suara itu tuh. Ngono ta. Lokasi ini gitu lokasi ini Sor Tower gitu, Sor Tower. Aduh.